Eis. Dudut kalbu rasa kang tak empet anggawe lara dodokku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nandang guyur rino sliramu wis ora krasa lewat tembang tangan aku titip sayang tresno bumi sliramu ora bisa ilang opo lali opo pancen wis ra ngerti satenane mong tansah setya ngateni gentene baline indah manis sembuh lewat tembang iki wujud kadenanku wayah wengi dan kritis rawis wis banyu kang sing tak tresnani eko ninggalake aku suwune uripku yen ora ono sliramu sumilire angin tansah dudut kalbu rasa kang tak empet anggawe lara dodokku lewat tembang
cintaku berubah. Jaran peti sing numpang doro bei sing ngiring doro menteri trik trik non trik trik turun turun gunung. Ayo, this is spesial. senada musik loh ini. Loh, Bah, aduh deh. This is perform warung Prima Hotel. Yung Sarada Aduh deh. Support by
ndak karu-karu. Oke, terima kasih. Matur sumadun. Mr. Tori datangnya dari Kancu Kali Semut telah sudah tampil di pagelaran. Jaibongan salajengipun. Kula aturaken dumateng Bapak Kampung Saparul datangnya dari Gerobokan. Cak Ridwan Bedayu, Cak Abdul Jalal Tunjung, sekalian Cak Nur Hotim Barat, Mas Herul Selok, bergabung Cak Kasim Andrianto, Kelumprit, Cak Wadisri Bondo Yudo, Nyonya Wadisri Bondo Yudo, tidak kemudian Cak Timan Dawan Lor, Cak Suhar Kedung Jajang. Semoga kami mohon untuk tampil di pagelaran. Mari tunjuk. Cak Abdurrahim Farhan Pelor Tempelor. Sudah. Sekalian Cak Yakin Kertowono, monggo jika kami mohon untuk tampil di pagelaran. Sekalian Mas Budi Irmanto Kertowono, Cipto Putri Purworejo sebagai calon ngainteran. Ayo tau mis tau gendingan itu. Caca misto sesarengan Kampung Saparul Jerobokan, Cak Ridwan, Cak Abdul Jalal, dalemipun saking tunjuk kucian dit, Cak Herul saking Kulok, Cak Wati Nyonya Sri Boto Yito, masih Mandriyanto Sumono. Masih bersama Paguyuban Pencak Silat SND.